wadanane tepanten sarimbit punang wasta kembang-kembang wit silamaran pindha mutiara rinunci Rama ibu ingkang putra ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk nuwun tambah pangestu sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten iya ya nggih lelung sendak bebakali kanthi ndak suwunake marang kumaraning Gusti Allah rina pantarane wengi ya nggih muga enggal tumeka gisik ing gegayuhanmu ya nggih welinging ibu marang kowe sakaron kowe kudu tetekun nggonmu manembah ana ngarsaning Gusti Allah sedina sewengi 17 rakaat salat 5 wektu lakonana gondelana ya nggih istokaken dawuh paripurna nggenya paring pangabekti